Iki aku kelingan marang sliramu. Iki tandane anjen enak suaraku rek. Ya lek misale aku dadi penyanyi piye yo? Kamu naik apa? Ya gak ono ya main gitar ya. Meluk gitar. Gitar tok dipeluk. Kapan meluk dhek kon lele? Halo guys, kembali lagi dengan channel kita The Box Channel. Like, komen, dan subscribe. Iya. Pinan dia? Iki ngevlog cak gawe The Box Channel cak. Apa cak? Awak gagah. Sepeda api eman sepeda iki. Sayangi mek digawe gunung debok. Aduh. Iya yo jarane cak primen ya. Aduh. Bonceng debok. Aduh. Jeh, ayo gawe video iki Jeh, siap iki ready. Ya apa? Embo wis, iki wis tak sediakno anu handycam iki, ayo. Nggih konten. Nang kono ta. Iya. Ya ayo ae lek mari ini. Ya wis lah. Hei, apa cak? Iki ate nggih konten iki sing mau sampean cegat iki. Ben anu, Jeh. Siap, tak takon. Kamu wis sunat? Ya mari lah ya. Wis rabi lah. Jelas tak mari. Go. Nah, awakmu Ya wis ben delok ta, tak delokno. wis sunat? Wis lah. Rabi durung? Durung sih. Golek ana meneh pucukane. Kayak apa sih? Cuma kon sunat kon lek gak rabi. Sabar. Jeru omongane. Iya rugi aku sunat yo, karena rapi. Mas. Gak golek anu. Pedak pemutih. Pemutih iya. Ra iso glowing iki. Pemutih apa, Mas? Iki glowing. Iso pemutih no. Iya iso glowing ngene. Piro? Jalan larang wis, itu 5 wis. Itu kalong iku. Putih Mas, ngerai Mas iki. Iso glowing iki, glowing. Apa ya, Mas? Pemutih ya, Rik. Pemutih. Putih Mas. Dodolan aman ta? Iya, iso glowing iki aku glowing. Pas. Penipuan iki. Penipuan. Heeh. Kok iso? Ate enggak penipuan ya apa? Sing dodol delok ta? Putih apa celeng? Mau sing dodol ae ireng kok ngomong glowing. Oh, ngapusi. Masa sih kurang glowing. Mana? Ya, mau wis ya. Hei. Haha. Wong iki meneng. Manganmu sak mene le. Mana? Mangani wakar iki. Iya ndeloke seneng aku. Tapi gak ada di daging. Dadi Ya apa? Dadi entut iki. Lemu saja. Mbok lemu apane ta? Nanti le. Ini bowo ya? Bawa apa? Ya bowo kawinan iki. Bawa tok. Iya wis rapi ngene iki. Kapan dibuwu ya awakmu?
Is. Ini apik lagi nih. Apa ya? Ono ya, motor kembang ono apa? Nota kembang tok ae. Terus nota masa depanmu kapan, Cak?